Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Suki enjing lari-lari. Mugi-mugi lari-lari lan keluarga bagus suara sedaya. Sakmenika badhe sinau basa Jawa, yaiku kaca 54 dumugi 60. Patemon papat. Sadurunge yuk disiapkan buku pakete. Materi ing patemon papat yaiku ayo nggatekake, ayo menyimak. 1. Rungokno wajan iki, dengarkan bacaan ini. Judulnya murid anyar. Murid baru. SD Taman ono murid anyar. SD Taman ada murid baru. Murid iku jenenge Banu. Murid itu bernama Banu. Bocah cilik rada dhuwur. Anaknya kecil, agak tinggi. Banu pindahan saka SD Solo. Banu pindahan dari SD Solo. Bapak Pandu pindah kerja ono Yogyakarta. Ayah Banu pindah bekerja di Yogyakarta. Banu ngetutake bapake. Banu ikut ayahnya. Sekolah ono ing Yogyakarta. Sekolah di Yogyakarta. Banu bocah semanak. Banu anaknya ramah. Yen ketemu konco mesti takon. Jika bertemu teman selalu bertanya atau menyapa. Bimo kepingin kenalan karo Banu. Bima ingin berkenalan dengan Banu. Nah, niku wau wacan judule murid anyar. Saiki loro ucapno sing bener. Ucapkan dengan benar. Jadi mengke Budika mau piye terus anak-anak mengikuti. Anyar. Kira-kira anyar. Bener. Rodok. Rodok. Sip. Dhuwur. Dhuwur. Pindah. Pindah. Ngetutake. Ngetutake. Bapake. Bapake. Semanak. Semanak. Mesti. Mesti. Kepengin. Kepengin. Kenalan. Kenalan. Oke, niku wau ucapan sing bener. Sakniki yuk kita bahas tegese kata ing ngisor. Anyar niku tegese ing basa Indonesia yaiku baru. Baru. Yuk ditulis. Rodok niku basa Indonesiane agak. Yen dhuwur niku basa Indonesiane tinggi. Yen pindah yen sing tepatnya pindah niku nggih basa Indonesiane pindah. Sing kelima ngetutake, mengikuti. Ikut ya. Lanjut bapake niku ayah. Semanak, ramah, mesti, selalu, kepingin, ingin, kenalan, kenalan. Pun ditulis. Yen Budika kecepatan, mangke anak-anak saged di pause riyen nggih. Lanjut nggih. B. Ayo nyoba. Ayo mencoba. 1. Ganep kono supaya benar. Lengkapilah supaya benar. SD Taman ono murid titik-titik. SD Taman ada murid. Nggih, SD Taman ono murid anyar. Pun lanjut. Bocah cilik rodok titik-titik. Anaknya kecil agak dhuwur. Lanjut, Bapak Banu titik-titik ono Yogyakarta. Ayah Banu titik-titik di Yogyakarta.
titik-titik. Banu bocah, banu anak yang titik-titik. Ya, semana. G, semana atau ramah. Semana. Lanjut sing kelima. Yen ketemu konco mesti titik-titik. Jika bertemu teman selalu titik-titik. Oh, takon, bertanya. Sampun. Lanjut. Nomor loro. Tirokno sing cethok. Tirukan dengan tepat. Jenengku Bima, jenengmu sapa? Yuk ikuti. Pintar. Jenengku Wati. Omahmu ngendi? Yuk ikuti. Oke. Omahku Jalan Mataram. Omahmu ngendi? Oke. Omahku Jalan Senopati. Kowe kelas piro? Oke. Pintar. Aku kelas 1. Kowe kelas piro? Oke. Pintar. Terakhir, aku yo kelas 1. Terana? Pintar. Lanjut. Kawruh, pengetahuan. Basa Ngoko lan basa Kromo. Kromo nggih bocah-bocah niku kualik huruf R kalih ati. Basa Jawa kaperang dadi loro. Bahasa Jawa itu dibagi menjadi 2. Basa Ngoko lan basa Kromo. Basa Ngoko dan bahasa Krama atau halus. Ngoko niku kasar, Kromo niku halus. Basa Ngoko kanggo guneman marang wong sepadha-padha. Bahasa yang kasar itu digunakan untuk mengobrol atau berbicara dengan orang yang seusia, sepadan. Basa Ngoko kanggo guneman wong tuwa marang wong enom. Bahasa Ngoko atau kasar itu digunakan ngobrol antara orang tua dengan orang yang lebih muda. Misalnya, bapak ngomong ke anak, nenek ngobrol ke cucu, seperti itu. Lanjut, basa Kromo iku basa kang taklim. Bahasa halus itu digunakan untuk orang yang lebih tua. Kanggo gugenuman kanthi pakurmatan. Digunakan untuk mengobrol, untuk penghormatan. Basa Kromo kanggo wong enom marang wong tuwa. Bahasa halus ini digunakan ngobrol oleh orang yang muda kepada orang yang lebih tua, utawa marang wong kang dihormati atau untuk orang yang dihormati. Contohnya ke anak orang tua itu pakainya basa Kromo. Oke, lare-lare niku wau materi ing patemon papat. Nah, ayo pasinaunan basa Jawa ing dina iki ditutup kanthi maos hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Matur nuwun lare-lare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.